Nuwun wainem. Yo arah keco pepak nggih. Komplit glu. Teh Ginastel legi panas kenel, Bran. Mongah-mongah iki. Teko taruh ya menurut. Saka trawe ben prejeh pandelengane. Sedina drek iki mau Lagi menurut kataroe kan ngelak. sedina drek mau ngapet poso ya, Pren. Apa posone, apa? Nutuk ta, apa? Sedina iki mengke tanpa beduk ta iki. Kene apa wae, apa? Iki pacitane apa? Mana entel-entel apa iki, apa? Kita unboxing. Kataroe entul-entul. Entel-entel apa iki? Bulu eneng kacang serendol. Bulu eneng apa iki? Eneng kerupuk. Lha iki entuk sego kuning barang apa? Heeh. Apa le anu buka bersama mau nggih? Heeh. Andum takjil lho mau nggih. Heeh. Oh, alah iya kaya ngapa ya dadi ndik. Yulah. Iya. Nggo kembulan kono. Terlihat sangat merisui dulu, Pren. Wah, minum. Dan saya tidak sendirian karena ini kita bersama Komar. Iya, Bos. Salam risih ya, misi tut. Iki akeh kemarin bate-bate sendona kok kowe wae iki wae. Piye ndak? Iki Mbah Komar iki ora tau ketok iki. Ya biasa ngeleng, Bos. Ngeleng, Bos. Mbah Komar iki angrem ndelik iki. Angrem delik. Wis ndek bojo ya ngringkel terus ya, Bos, saiki, Bos. Ngringkel ya. Pokoknya usume hujan. Usum udan. Wis netes urung, Mar? Sudah. Wis netes, Mbak. Ndak wis netes iki. Lah kono piye kono netes. Ya yo dongane kiyak-kiyak. Pokoke isih angrem terus. Ya digemateni. Digemateni. Pokoke digemateni ben ngasi Netes. netes. Monggo Mas disut, Mas. Lho, Mas. Iki babone iki isih diringkeli, Mbak iki. Babone isih diangremi. Cip-cip. Jipi nuci donga dinonga muga-muga kek. Sat-sat. Loh, ayo dadi anu, Mar. Nyong gede kumpul. Dadi cek. Tak cek endi. Oke, teh Ginastel Lah ginasal lagi panas kental, mongah. Ngomong. Aku tak melu ngecek, Pren. Mumpung ora poso do tanjake. Iya, Bos. Esuk awan iki Ya. kita kudu tertib, Bos. Kembali ke pabrik, Bos. Balik ke pabrik, Bos. Kemarin banyak sekali iki bate-bate sing ndok nakoke kabarmu Mar iki, Mar. Ya yang Mbah Komar kan saiki wis posisine iki wis duwe mak cilik, wis duwe purunan to, Pren. Duwe putra wayah. Iya. Mangane iki Mbah Komar yen duwe kewajiban. Kewajiban. Ora gek bendina awor karo aku, wong dhek iki yo rek golek pepule. Golek yatra. Dinggo anak bojone. Nonton, Mar. Tanggung jawab jenenge kepala sik, Bos, saiki. Dewe kepala. Kepala keluarga ya kepala tenan. Ngulon ngetan ngalor ngidul. Ngalor ngidul, rapi wayah. Golek pepule. Pepule. Aku saiki yo odap kitab. Lah ya ndak. Ya alhamdulillah iki dongane bate-bate kabeh, dongane wakmu Komar. Ya aku wis ketemu dune, Ya alhamdulillah. ketemu mbakmu cilik mayang. Alhamdulillah dek yo gemati karo aku, iso mangarteni. Ya alhamdulillah. Gelem dijak kangkuk intine. Iya. Gelem wingi yo gliyak-gliyak, gelem tak jak gampungi pari Mar. Latihan dadi tani. Ya ora apa-apa. Ya, alhamdulillah, Pren. Ya nek banyak yang menanyakan tentang kabar kita berdua tentang simbok barang ki ya iki posisine iki saya kira poso to, Pren. Ya iki kebonane iki ya isih ngrembyak. Dadi simbok ki isih kemurungsung. Nek parine iki urung rampung ling entas isih kemurungsung. Kaya gedhok wedang. Mangkane kaya dek mono kae ya tak jak ning segara krak karepku ben ulate padang jinglang. Sing sing wingi pas aku apa kae sireng-sireng ora ya gur dadakan ngeterke mbakmu cilik mayang karo ngeterke adikku si Bila mengke golek gombalan iki ya gur wong dadakan. Iya. Ya mbakmu ora tak jak iki mergane iki kepyo, kebonane iki kepyo. Si mbak iku late wis ora keneng. Wis ora keneng jar rembukan nek wis masalah kebon iki apa neh. Sore-sore iki wedhus do gembrat-gembret terus kemrungsung mikirke wis runyam, uyap. Pakane ra duwe. Pakane wis ora duwe iku lho.
Kon poso wae mo. Saya tak poso. Alhamdulillah kita sekarang bisa berkumpul kembali. Iki pasukan-pasukan ubat-ubet. Ya ora perang liwet. Ora beterang liwet lho jare awakmu, Pren. Iya no. Isem do nakoke Bumayang iki lagi meriang, Pren. Enake lagi celeng-celengan. Biasane nek awal poso ku ya usum. Usum ya ngono. Usum lah ya kayak lumrah. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Penting kek mari. Ya penting kayak mari. Jaluk dongane muga-muga kayak Mbak Muncenak Mayang kayak ndang mari, Pren. Iya. Dek, kapan to kayak wingi bengi. Kita goleke tombo. Ya muga-muga ya kayak tombo teko lara lunga. Terus pleng. Kangsil. Ora lawe tok kabeh iki Pak Minem ki. Iklan apa ki, Pak? Ora jangan iku kurban tahu tempe. Kurung bacem tahu tempe. Enggak Mas ya. Lah gini koyo le putir. Lah kur tak bacem kok. Baceman tahu tempe. Ya ning menune ning apa ki? Ning sego. Entang. Iki anu nih. Iki apa ki, Mbak? Abon. Abon bos iki. Abon iwak, Bos. Iwak iwi. Abon iwak iwi. Mora, Bos. Dicek, Bos. Lho. Lemu kelan Baceman. lemu kelan wakmu iku lho. Merisi. Udah dicek. Mar. Iya. Ayo, Bos. Ora apa-apa, Bos, kono dibebas aku. Ora aku. Gue paling ora yo kumbulan ayo tapi. Bar tenan iki. Mosok aku dhewe tapi ora penak Bos ini. Dipenake. Ora penak Bos ini, Bos. Dipenake tenan. Iya, Pak. Dikulak. Wis gule to iki mau. Iya, kemarin senggule iki. Apa bleke pitik karo makmu cilik opo? Ditekake pitik emo. Pitike ditekake mau. Ora ditekak. Kae wae. Kamera ini dong. Gile. Oh, piringnya nang kono terus. Piringnya tuh. Ngomong, Mas. Oh. Yo. Sepake mbokmu lho. Nek langsung kok aja. Aku tahune iku lho. Oh. Iki batem to, Pak? Kok tak bacem tak nang yang ngobrol. Mbak iki mencoba untuk gaya hidup sehat. Nanti tahu ora digoreng dibacem nggih, dibacem. Kerja mrisih. Disi siame cerut mrisih. Disis ya. Menul-menul lho tahune. Kalau tempe ning barang. Ya saya maaf, menul-menul. Menul-menul kaya sengkelan. Kenapa saya masak wes? Kumpul-kumpul. Yo, Mas. Ya, ini. Kapan dulu? Aku gur ngelak yang ngomong bulan poso. Lah iki bro. Mas dina ya. Ya nek poso iki sing diserang ngelake, Bos. Enggak ya, ngorong banget. Ngelake ora rapat ya, gur ngelak. Yo ngelak-ngelak. Iya. Nek pas ora iki umur kuwi ngene arek mangan iki barang-barang. Ya nek pas poso iki kaya ngembyang-embyang lho. Lah iya. Apa-apa kan dipangan. Meneng banteng wis ketemu buka. Oh, mak. Ya lah kursak tekem sak omrit timplok ngono wis. Parek Jenggelek parek. Kalau ngombe. Lah iya. Yo kuwi jenenge godhone wong poso, Bos. Lah iya, Bos. Lu apa meneh pinggiran jalan ngono es buah iki iso ngawe. Awe. Ngawe lho. Aku nek tok poso awan-awan iki tak bayangi malah sego padang jak. Sego padang petelon paningan lho. Heeh. Ana awan biyo nasa ning awe-awe. Ngawe ambune wis itu. Ya nek kenggoke awe. Ini gandeng poso ya diampet, Bos. Diampet. Tekane buka sak anane. Jadi buka sak anane. Ya muga-muga aku ya poso sesasi iki nutuk Ah, tanpa beduk, Bos. tanpa beduk, Bos. Bos. Tanpa beduk. Rugi ya. Rugi nek beduk iki. Dene oke enggak ya kilap ngono wae. Iya. Iya kuwi mbuh nek kuwi. Iya muga-muga dongane iki full nutuk, Bos. Ah, iya. Ya iki saiki kepiye? Iya dah. Omahmu ki ning ngene bojomu kono apa ora? Iya. Nang kono Bos aku, Bos. Oke ning kono. Berarti terus ning etan kono. Oh, ning wetan kono. Dolan ini berarti tilik-tilik Tidak wong tuamu kene. Heeh. Cek cilik iki wong loro dimong, Bos. Dijak ndidik ning alas Ket cilik iki men. Anggone ben ora Mbah Kumar. Yo pensi mbok kepren wong tuaku do buluh kabeh. Lahir ning kene
Dupeni ning kene. Hiburan ki ukur prunyukan turut mbaon ben karo Mbah Komar iki. Hampir wis dicak ning alas didik. Aja do ditiru ya gur nyeritake iki. Dicake jamane biyen. Biyen ki ceritane aku karo Mbah Komar kan seneng nglidik ning turut mbaon. Lah wong kene kira akeh wong do tandur timun, akeh wong do tandur kacang. Biyen tok tak rontoki karo Mbah Komar. Cara diserampang ngaret ya biyen. Tau ngaret serapa ngaret biyen. Lah kon ndrit. Tonan karo duwe. Ning tas cilik kon ndrit. Sik mbuh TK mbuh SD biyen, pokoke sik cilik. SD. Bisa SD. Kidul mayung wis mbok rak karenan. Ngene iki tukang kidul SMA. SMA Plembutan, nek ngerti SMA Plembutan, Bang. Nah, mburine ngono ben sok tak pancing karo Mbah Komar. Gelidik, golek cetul, Golek cetel entuk timun. Karo kacang panjang. Kowe mbiyen iki bawah lho marman timun iki. Lah iya. Timun wis kok omah saune uyah grosok. Dadi mbiyen iki timun dikosak ngene iki. Uyah grosok ngene. Iki kemah-kemah. Dimplok langsung ning panggone ini. Seger tenan jero musuh mbiyen panganan apa wae enak lho, Mar. Enak yo biyen iki. Lah mbok pelem bosok di bar di krokoti codot iki tetep kolu nek demen Polu yo biyen iki. Pentele kebul nganggo watu nang sekolah. Ayo kakek pentil mbiyen kuwi nganggo watu. Wih, Dadi pentil iki kudu saru lho pren iki pentil iki. Dadi pentil iki pelem sing posisine isik cilik, urung eneng peloke. Nah, dari sibuk urung gede. Gede ki nek esuk semangate maksudnya pren. Gede semangate anggone nyambut gawe yo to, Mar. Gede semangate anggone lek tandur tinandur. Gampungi pari. Nah, iki nek pari sibuk kan isik akeh urung rampung ning gampung iki. Isik kepiah ya mbakmu iki, Pren. Bekar-bekar. Buru-buru ditebar. Kaya wingi pas tak jak ning segara Ndrini kan tak reh-reh ya nang iki. Arepe ora rek gelem. Mbok iku kae udute sing. Pas, Mbak. Ya bos gue nyetok, Bos. Stok karo stok. Lah iya bukan. Lah iya tak wingi. Gue nyetok buka karo sawah. Siap, Bros. Ya jagung-jagungan nyantai-nyantai pren wedangan nek tanpa udut iki kecut sik. Tenan. Sampun, Mbak. Nggih, oh. Iki dadi nek kita wedangan ngambil udut harap dimaklumi pren. Nek ora udut iki kecut iki. Pokoknya sedina pul ki ora mangan ra ngombe. Ora mangan ra ngombe. Ra nggo kanca surungan wedangan. Ora wis. Kowe iku terus aku suara aku. Wis. Yo kalau wongso iki ketemu ngene iki yo perlu kan. Perlu jagongan refreshing. Iya. Iki wingi Mbah Komar iki tak calling. Ayo dhewe wedangan yo ndelalah wingi sik kepyo. Ya mongke tak calling barang iki cek ngono posision ae ngono. Dadi sik buruh kok iki. Buruh. Aku suren-suren do anu ginastel lah ngono. Yo. Lelah selo kek. Lelah selo yo kene. Rembug kurun. Iya. Sak wedangan tan. Lah iya. Saya anu kuwi duwe kepentingan dhewe dadi yo aku ora iso ya segenake wis ora kok mbiyen. Wis ora kok mbiyen. Ya posine iki wis duwe tanggung jawab dhewe to. Ya wajar ngono, Pran. Wajar nek yo kaya dhewe ora bakal lali. Ora bakal lali. Makane pate iki iya menjadi bate. Jadi seduluran ini sekolah cilik nganti kecepene duwe anak di bojo iki sik nyambung. Ndelalah Mbah Komar bar batin aku ya krasa, Pran. Mbah Komar iki piye kabare ya tenan tau ketemu aku nek tak bel iki mukae dibel. Semrindil lah. Semrindil kan gidi kan. Ya wis ya Pran gandeng dicara dina iki wedangan bengi. Nyep nggo nelesi telak. Nelesi telak karo temu kangen. Wis sak untawis kula karo Mbah Komar tak pamit riyen Pran. Iki karo dinggo ngaso dinggo istirahat. Iya. Besok kita lanjut lagi di video-video kita yang akan datang. Tetap di sini, tetap kancel kami karena besok kita akan memberikan sesuatu yang uye. Oke dah. Oke. Salam akhir dari kami, salam pasduluran, salam bebatian, salam sekawang Gunung Kidul. Priswih.